Bali juruk. Saiki duruk bergas ya saiki. Iya, bergas. Ayo. Juruk kae. Kok nek ado-ado mabuk. Iya. Heeh. Ning juruk e kena ndang iso ngrokok, ning bis kesuwen ora. Dalem, Pak Dalang. Ah, jan. Suaramu ketok gedhe men mesti kuwareken kowe mesti. Wah. Ning endi-endi mangan mau ngene Bu Fitri dahar, ngene Bu Suci dahar. Ayo. Ngene Mbah Kirun ya dahar. Lah nggih to Pak Dalang. Jenengane kok nggih buka rahasia. Pancen nggih sakniki niki kok kula nggih gumun lho. Kula niku kok kemaruk men nggih. Nafsu makan kula niku kok saya suwe saya kathah ngoten lho. Mula sakniki awak kula dadi bedah sakmenten. Ora kok saiki lek kemaruk. Wiwin biyen sampean pancen wis kondang sinden Surabadrok dadi. Lek ngerti panganane wis tubuh wah bukesi lek mangan wah nyenengke. Ya pancen enak tenan lho Pak Dalang. Awake dhewe kuwi yen disugata karo ingkang kagungan kersa ngoten disumanggake ya kudu menghormati ngajeni. Senadyan to asline iki wis kebak wareg mau ning daleme Mbah Kirun. Ayo nduk ndang madang. Nggih Mbah. Ternyata lawe nang kono bothok iwak aku lho jenenge iwak kucul. Apa kuwi sing meturine gedhi-gedhi kuwi? Heeh. Napa Pak? Mlanding nggih niku enak ya kula mangan sak piring. Wau teng griyane Bu Suci kula nggih didamelke napa niku jangan lombok ijo. Wah enak pedes tak pangan. Wau teng griyane Ibu ingkang ransit wau Bu Fitri kula nggih muadang malih kalih napa jenenge iwak pitik dipoteng-poteng niku. Matur suwun. Pinter lho lek mu milih iwak pitik ingkung utun sing kok pilih mek ndas nganti tekan buntut. Ha iya. Utuh lek kuwi. Iya. Nggih. Nggih Pak Dalang. Saestu dalu menika kula remen sanget. Sampun saged sowan wonten ing Darmareja mriki pun ping 14 taun nggih Bu bojo kula. Lek kula paling nembe ping 7. Soale sakderenge kalih kula dheke kalih sinten ngoten. Jenengan apa nggih? Sakderenge kalih kula kan riyen nggawani sinten ngoten. Jenengan apa? Oh, Bu, mboten nate nggih Bu nggih. Kula riyen karo wong wedok gila kok mbiyen ae. Angger wong wedok nyedakno kula langsung dekep ibu kula. Ibu, wedi ibu. Ayo. Ayo. Matur nuwun, tenane ya Pak, tenan. Matur nuwun. Nah. Kula nderek ndedonga, mugi-mugi masyarakat wonten ing Darmareja mriki sedaya kemawon mulai saking perangkat masyarakat tansah pinaringan kesarasan, kesehatan Bapak Ibu. Murah rezekinipun, dipun paringi bahagia keluarganipun, dipun paringi sehat sedaya, gampil anggenipun pados rejeki. Ngoten nggih. Sakniki kangge nglipur panjenengan kula tak nembang niku wau Pangkur Semarangan. Senadyan to pun manak papat niki suwanten kula mugi-mugi tasik kiyat. Nah iki kaya mbek ya menak papat. Iya, Pak. Ning tak jaluk senadyan to aku wis awakku mblegentong kaya ngene, sampean ya aja nglirik wong wedok liya lho, Pak. Ora nek critane aku nglirik wong wedok liya ora nek. Lek nyawang langsung lah kerep kuwi malah. Lah ndek mau sampean melu aku kok kono ayo aku ngerti sampean dioyok-oyok karo wong wedok diambungi sengak-sengok masane aku gak ngerti ning pojokan kono mbake sing gawe jilbab mau ndi ora ngerti lah nek bojone ning kene. Loh ngono kuwi jale rene lek wani rene ayo rene ngajak endi mau sing ngambung bojoku sing jak foto ayo gak apa-apa rene ora apa-apa. Lah iki lho piyayine. Ayo rene Mbak, rene Mbak. Kayak miki. Kenalan karo Bu Kesi, masane aku ngerti tak lirik ndek mau. Ya Mbak. Atuh ya ayune kaya ngene mula dhek mepet wae. Iya. Ayu sampean Bu Kesi, ning enom iki dadi. Salim mriyen Bu. Iya, ya Cahayu jenengmu sapa, Nduk? Sinta. Sinta. Nggih. Sinta. Lah Sinta aku dadi Rahwana, tak colong kowe engko. Lho, mulai nakal to Pak Yoyok, mulai nakal to. Ngeten iki Bu, lek cah wedok ayu nakal ngeten iki bojo kula Bu. Njaluk disunati malih nggih Bu. Lho kalau ibu-ibu malah belane aku, ngoten niku normal Bu Kesi jare ngono. Ngefans Bu Kesi kula. Nggih. Pak Yoyo. Ngefan kalih Pak Yoyok. Ning mboten kalih kula to. Remen Dua-duanya. Oh ya Allah. Daleme nggih Dharma mriki, Mbak. Takon Bapak Nggih, Yoyo. Darmo Selatan. Dharma Selatan. Tasik sekolah napa pun? Tasih.
Kelas pinten? Kula kelas 3 SMK. 3 SMK. SMK. Kok iso ngefan kalih kula sing jenengan seneng niku wonge apa wayange? Nek Mulai, ibu mulai. niku remenane ten Lingguh, limbuane ngoten niku. Sinten? Ibu. Sini. Iki sapa ki lek ngerti wayang? Anu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Edian, ngerti wayang tenan saiki. Sinten wawas maneh jenengan? Sinta, Sinta, iya, weh elok tenan. Bojone Sinta sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya, pinter. Sampeyan kaose ukurane napa? Ora tenan napa? Kula L. L. Pak, anu L Pak Bud. Ini, rene. Kayane bonus saiki. Wah, dikandung hadiah. Sinta. Sinta sapa komplite? Desinta Trikartika. Desinta Trikartika. Kartika ya apa ngerti ora? Bintang. Bintang ya. Semoga kamu bisa menjadi bintang di Darmorejo sini. Amin. Nih. Iki. Iki enek gambare Cahya Kuntadi mergo aku nyalonke dewan ki ana. Ayo, aku ya DPR, dalang perwakilan rakyat. Ngono lho. Halo Mbak, Cinta. Iki. Iki. Suwae, Pak. Hah? Sae. Sae napa won? Sae. Sae. Iki tulisane lho, iki. Ibu-ibu kae meri kabeh kepiye? Sabar sik. Lek pengen tuku. Nggih, jenengan. Nggih. Nggih. Sinta, ya. So, anu karo ibuke matur ya. Nggih. Sampeyan sok lek rabi kon nanggapne Pak Cahya Kuntadi. Nggih, nek anu sampean eling niku kula nggih pernah sampean dukani niku lho, Pak. Kapan aku nyeneni Anu awakmu? ten gene Pak Herminto ten KUD mriko. KUD. Oh. Nggih, kula pas napa nggih? Umur 2 tahun kelas loro Masa SD. orang tahun wis delok wae. Loro SD, kali loro SD ya. nggih. Nggih. Guyu cekakaan nonton napa gara-gara niku. Oh. Terus sampean dukani mungkin nek anu engko nek rabi ra nanggap aku tenono. Ngoten. Oh iya. Terus akhirnya piye kesimpulannya sok lek rabi arep nanggap? Nggih, anu dongaaken kathah rezeki mawon, Pak. Amin. Lho kata rezeki lek ora nanggap padha mrongose. Oh. Nanggap ora, sesene danange kene. Nggih. Nanggap ora. Nggih, amin. Nah, plastiknya iki. Nggih ngamanke ngono ya. Lek karo cah wedok ayu lek menteleng aja mbombo. Tak sawang kok jur mentelengi cah ayu wae, Sinta wae. Nggih. Tekan omah awas lho, ora tak paringi lho. Kalah. Ora njaluk mau wis kok. Ayo. Aku dhewe. Dek Sinta. Nggih. Muga-muga Dek Sinta sekolahe sukses. Amin. Dadi putri sing pinter, Amin. membanggakan wong tua, Amin. ngarumaken jenenge keluarga. Amin. Sing penting sampean angger sregep ndelok wayang, engko akeh ilmu-ilmu pengetahuan baik jasmani ataupun rohani sing nang kene iki enek kabeh, pengetahuan tentang hidup. Semalam kuwi isine pokoknya komplit neng uripe menungso kuwi komplit. Enek susah, seneng, juga ada solusi-solusi dari permasalahan-permasalahan yang selama ini kita alami. Nggih. Nek sampean ndelok wayang, oh ki enek masalah ngene ning desa kene. Cara menyelesaikan bagaimana? Iki ndelok wayang. Pasti akan ketemu jawabannya. Ngono ya, semangat bener, belajar Sinta. Cahayu. Delok wayang, Nduk, aja ndelok dalang ya. Nggih. Dan delok wayang kowe untuk pelajaran hidup, ndelok dalang, wah, kowe iso kintil-kintil kok. Lah nek anu ningali ten YouTube kan sing ketok wayange, Pak. Nah iya, dalangnya ora ketok to. Nggih. Mergo aku dalang basa lembut pancen ora ketok. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mbak Sinta ini Darmo Selatan luar biasa. Nembang ora? Arep nembang ora? Mboten saged. Iya. Salim karo Bapak Yoyo, salim. Dicium tangane. Sinta ku yo manut ae. Ya, Dek. Engko kaose lek mantuk dikeloni ya. Nah, ora lek meteng. Gawat. Ayo. Saiki tak nyuwun ibu salah siji sing kendel sapa? Ayo Bu. Bu, Rene niki. ngacung biru. Jilbabe biru rene. Ayo. Nah, lah dalah. Nah, siji. Ayo Bu. Nggih. Ket mau guyang-guyu karo bojoku wae. Rene kaos tak dol ra payu-payu diubral ae. Ya mangga. Iki buke jan piyayine sumeh. Gawendut. Aku sing paling tuwa ya ngene. Ya Allah. Sayang mboten. Mboten.
Sepuh niku cara santene malah kenthel mboten napa-napa ora. Nggih. Wah, tase aku. Aduh. Oh, nggih, Bu. Nggih. Nggih. Salaman kabeh. Jan. Penggemare Pak Yoyo jan tuwek. Ora apa-apa, malah kuwi sing barokah. Malah aman lho, tuwek-tuwek malah aman. Tahu simik. Nggih. Jenengan anu to? Jenengan daleme Darmo mriki. Darmorejo. Darmo pundi? Darmo Selatan. Heh? Darmo Selatan. Darmo Selatan. Nggih. Oh nggih. Sing marai seneng sampe nonton wayang niku napa? Nggih limbuane nggih seneng, Pak Dalange nggih ganteng, sindene nggih ayu-ayu. Sedulure panjake nggih ganteng-ganteng. Iya, panjake ganteng kok ya. Iki paket komplit iki. Lho komplit mangkane kula nek ganteng mriko. Nggih, ning miki mang cedhakne. Sampeyan wis sepuh karo miki ketoke gila punan nggih. Pun gila. Nggih, kula caosi kaos kersa. Kersa kula wau badhe nyuwun kok. Iya. Ukurane napa jenengan? Napa nggih? L. Heh? XL jenengan. XL nggih. Nggih, XL, kabut XL. Nggih. L. Nah, kene luruse engko gara-gara lurung kas. Ayo. Alhamdulillah. Ayo. Ini. Ya ampun. Bu, jenengan asmane Bu sinten wau? Suwarni. Bu Suwarni. Gandeng jenengan pun pikantuk. Nyapa kok juga HP? Lah kula badhe nyuwun foto nggih. Waduh. Arep nyapa? Waduh. Selfie, Bu. Selfie. Nggih. Ya ampun, wis ngene wong akeh piye? Kuwi kleru video Iki kuwi. foto niki mawon. Enggak difoto. Kan fotokno. Ayo. Lepas Ben 1 2 3 Pak video. Dereng. Ben maramatine nyenengke wong tuwek iki ya munggah swarga. Panjang umur nggih, Bu nggih. Nggih, Bu. Sik. Nika Bu. Oh sik to, jenengan enten semboyane ngeten. Diadahi kuwi, heeh. Tase isine apa to kuwi? Isine Duk. Heh? Dompet. Duite piro? Gak salah Bu. Masakne. Sampe milih kaos apa duit? Pinter, tak takoki milih kaos apa duit? Ya kaos ya duit ya. Mila jenengan tak sapang kok kene jan kaya kotak amal. Kaos mawon lah duit ndang tek nggih. Niki kagem jenengan. Ning ngeten sik, NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati ngono sik. Yo. NKRI harga mati, Cahya Kuntadi. Cedake Bu, cedake Bu. NKRI RI Harga mati. Cahya Kuntadi Cahya Kuntadi tetap di hati. tetap di hati. Baleni sik. Oh sik alhamdulillah engko sik. Baleni kudu rentuk kleru, lek kleru tak tarik kaose. Kula nggih Mang. Ayo ngene ya. NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati. Setunggal wis tuwek lali. Ya wis alon-alon sak penak jenengan niku ndang nggih. L Miki cedake. R A Kok iso RA iki apa? RA Kartini jenengan jenenge. NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia kan disingkat tadi NKRI. NKRI Heeh. harga mati. Cahya Kuntadi tetap di hati. Ya. Ya. Nggih, kula mang dongakne nggih. Mugi-mugi sehat terus. Amin nggih, kula dongakne Pak Yoyo sehat terus, kula nggih mugi sehat. Nggih. Asale pados rezeki lancar. Nggih. Kula nggih lancar. Lancar kabeh. Lancar apa bayi kok ya lancar atine. Lancar rezekine to, Pak. Rezekine wae Paringi nggih. sehat. Amin, amin nggih. Biar pun tua kesane sehat. Sehat. Oh iya. Sampun Bu. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ya ampun. NKRI MKRI Harga mati. Ya lah. Ya lah Bu. Beh Jan, kemayune rai rame-rame ya ampun. Nggih Bu. sehat terus, Bu. Mugi sehat nggih Bu nggih, matur suwun Bu. Saiki nembang Saiki nembang nggih. Wis ta, lek guyon wis seneng to? Wis ya lek guyon ya. Wis. Mingkar mingkureng angkara
nada tinggi. Jerit-jerit ngono kuwi apa gulune ora lara to, Mak? Ora wong kulino bayi pisan, Nduk. Ora masalah. Ayo. Awas. Kene esuk tanggal 19 sowan ning Wates Kebon Agung Mejayan. Sowan ana apa kuwi jenenge ngene Pak Lurah Alex Susanto. Ya karo Pak Mudin. Ning kono. Klebu mau sing mucuki awake dhewe kuwi mau mahasiswa isi Surakarta jurusan pedalangan. Ya Mas Hafid. Kuwi daleme ya Bon Agung kono. Kuwi generasi yang hebat. Mau wis entuk apresiasi yang luar biasa nadyan dalange iki sik cilik parandine suarane gedhe. Iya. Wonge cilik ning suarane gedhe. Mergo sosok ya kuwalik ketoke wonge gedhe ning asline anune cilik. Ha iya ngono kuwi. Hafid iki generasi hebat. Hebat. Pokoke lek apike ngono kuwi dadi yen menampilkan dalang saka luar daerah Madiun ning ya iki engko sing bibit-bibit dari lokal Madiun ya kudu ditampilke. Iya. Kaya tulis Sindu barang kuwi ya juara kuwi. Kuwi ya bocah hebat kuwi. Ya, lanjut Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa sembah nuwun. Monggo dipun lajengaken mawar kuning. Mawar adalah bunga yang harum, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa Darmorejo tahun 2023 mampu mengharumkan dan mengindahkan Darmorejo. Semoga menuju zaman keemasan. Wah iya, amin ya rabbal alamin. Monggo mawar kuning. Sembah nuwun Bu Kesi. Sampun ya Bu. Nggih. Menika kula wau khusus kagem Bapak Harminto. Wah iya, Pak Emasudin. Mugi-mugi saged kangge panglipur penggalih sehat selalu sekaliyo. Sugeng makarya wonten ing Bali Desa Darmorejo mugi lancar ngantos paripurna.
Kula Pak Yitno MC ingkang kepanggih dhateng dalemipun Bapak Haji Daryono Blimbing Klecorjo. Nggih. Salam hormat dumateng panjenengan Bapak. Ayo Pak Yitno. Matur sembah nuwun. Ugi wonten melih sugeng dalu Mas Yoyok sugeng pentas mugi tansah pinaringan karaharjan sedaya. Niki dalang muda asmane sinten wau? Oh nggih. Kalau wau Mas Hafid saking Madiun, mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Saking Pak Sairan Palangkaraya. Wih, matur nuwun. Nggih. Isih ana isih. Kula teng ajeng piyambak monggo ngopi mriki nggih. Saking kula Udin Nganjuk sampun dugi lokasi wayangan. Wih nggih. Matur nuwun sehat selalu Mas Udin. Ya. Uga saka Mas Bayu iki. Mas Bayu Aji. Pangapunten Mas nyuwun tembang ninggal katresnan. Kersane penonton makin kesengsem. Wah nggih, siap Mas Bayu, ketua panitia iki. Ketua panitia. Ya diaturake, Mak. Diaturake. Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita karo Mbak Uun Febriandari. Wah ya men turun gunung. Ya. Ini Mbak Un bar healing deh neng Ngayogyakarta wis fresh pikirane. Ya. Men mudun yo dikormati ku tak tang tang. Oke, dados. Lek Mbak Un iki wis kerep ya tak jak neng Darmareja ya Mbak Un. Nggih, laras. Iwet sampean nggawa mic awi kae. Nanti saya kira tak nggawa mic dhewe. Nek ndi awimu? Teng griya. Isih to? Isih. Alhamdulillah. Wong iki ya kok Medion kok. Iki saka Bonsari, Jumok. Ha iya. Lek Birgita kita lagi pisan iki ya, Bir? Nggih, nembe niki Pak Dalang. Wah iya. Bocah iki cantas rek iki. Iki pancen iki rombongan anyar. Bocah ya dhuwur. Bocah ya cantik. Iya, Pindahan apa nih? Lah pindahan apa? Heeh, pindahan kok gak pero ya. Niki saking anu Bu, saking Kota Tahu Kediri. Namine Birgita Ayu. Nah. Nggih, Bu, derek pitepangan nggih, Bu. Nggih. Ngapunten lek suarane kaya bledek nggih, Bu. Pancen ciri khase ngoten niku. Ha iya, iki bocah iki pawakane apik-apik kabeh. Mergo jaman saiki iki penampilan sinden iki penting. Sinden iki menjadi bunga pentas ana panggunge wayang. Mula ya kudu digolekne sing cantik-cantik, sing nom-nom, sing resik-resik ngene iki. Ya. Ora mung sinden, Nduk. Nun sewu ya, mbuh jagate budaya utawa jagate nggen agama. Yen wis masuk ke dalam media sosial, gelem ra gelem kuwi ya dadi entertain. Mbuh kuwi dalang, mbuh kuwi ustad, racake sing viral saiki mesti sing ganteng-ganteng lho. Iya apa? Saiki ora enek kok dalang buluk-buluk yo ora enek. Ya. Ustad barang ya mesti ganteng, bagus-bagus kaya Gus Idam kae. Ya. Ya pancen ya kemajuane zaman, gelem ra gelem sing jenenge budaya agama masuk dunia entertain. Kaya ngono kuwi. Iki mau pamundhute Mas Bayu ketua panitia dipinangkani. Nggih. Ninggal katresnan. Oh, nggih. Dibawani ya, Un. Apa pangkur apa ngono lah. Pas Marandana, monggo kencana wong loro. Ya. Pangkurinoso men nggih. Pangkurinoso? Oke, bagus. Coba. Wis katok ndingi le hiburan. Sampun. Wah, ning endi nginepmu? Kula. Heeh. Ten Gunung Kidul. Gunung Kidul. Jeneng tindak mriku Pak Yoyok. Cocok niku. Cocok. Nggih. Iya ngenteni praise. Aku saiki laris lho dadi ya. Arepe healing, arep liburan angel. Alhamdulillah nggih mayang. Nggih mayang to. Ora nyopet. Dalang yo mayang takoki. Alhamdulillah. Iya. Ya sok lek longgar kaya ndempen kae bareng-bareng ngono kae. Tapi larang to mriku. Nek ngejak kathah wong wingi niku larang. Lek larang ya wis njuruk kae lek. Balik njuruk. Saiki njuruk bergas e saiki. Iya, bergas ya. Ayo. Njuruk kae. Kok ado-ado mabuk. Iya. Heeh. Ning njuruk e kena endangi sang ngrokok, ning bis kesuwene ora ngrokok-ngrokok. Ayo.
Ayo coba. Ya Mbak Un dhisik Panggorinasa karyane Suwargi Ibu Hajah Supatmi. Ya. Larane. Latah. Ugi kula aturaken dumateng Pak Lurah Agus Klecorjo Mejayan sugeng menyimak lan ugi sugeng mirsani. Ya. Terus Mbak Mbak Birgita, ya Mbak. Oh, Mbak Uun. Mong sliramu tanah liya dak tresnani lahir Dibacutke ninggal katresnan kula nyuwun garapanipun sak rambahan langgam rumiyin sing kedua jaranan. Wah iya Mbak Uun karo Mbak Birgita. Coba diaturake bukaan dhisik ayo Bir. Nangis saja Matur suwun. Matur nuwun wah dan meriah tenan. Wah iya nggih. Sembah nuwun nggih. Mau ana sing ngersake kunci surga. Yen ra kleru saka Pak Klecorjo. Oh iya, Pak Daryono. Iya. Kunci surga dhisik. Bar iki lagi dibacut ning ko ya kuwi Wisa Tresna. Ya. Monggo ca dipun aturaken Miftahul Jannah la ilaha illallah. Ya. Kunci surga dados dan matur nuwun kuncine swarga la ilaha illallah
kuncine swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Heh para kadang sing banget tak sayang, yen syukuran sing apik nanggap wayang, regane ora larang 20 juta aja dinyang. Ayo. Lah wong Darmo tetep dinyang wong dulur kok. Ora dinyang dudu wong Darmo. Hebat luar biasa. Nah iki ketemu layange, Nduk. Iki mau dikersakake dening pepunden kula Bapak Juwarto. Oh iya Pak Juwarto saka Gading Balirejo. Sing biyen uga nate nimbali awake dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo nyuwun tembang kunci surga. Saking Bapak Haji Juwarto, Desa Gading, Kecamatan Balirejo, Madiun. Katur kanca-kanca wonten proyek IKN Kalimantan. Sugeng midhangetaken. Wah iya. Diparingi tali asih karo Pak Juwarto. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Cahyo Kuntadi nderek monitor Kuntadi Channel. Atur salam kagem sedaya kru Madangkara lan sedaya warga Darmorejo. Mugi tansah sehat seger waras saking Bapak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Wah iya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iki ana sing nyusul meneh. Matur nuwun sampun dipun paringi ninggal katresnan. Wah, ya iki sawerane nyusul. Matur sembah nuwun. Wisa Tresna, sapa sing diaturi nembang siapa lagi kalau bukan Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah. Tak goleke sinden sing berbisa lho. Ayo Mbak Tuti. Mudun kene Mbak Tuti. Sinden sing berbisa. Tes. Halo, selamat malam Pak Yoyo. Aduh. Aku krungu swaramu rasane maces kaya siniram tirta sewindu. Ah, masak. Heeh, masak. Nadyan tok ora tau masak ning omah. Ah, jenengan mong gawe atiku seneng tok wae. Jenengan mong gawe atiku seneng tok wae muni ngono. Lah dhewe nyambut gawe ben-bengi ngene niate lak ya gawe ati seneng to, Ti. Ya iyalah. Nanti kita bersenang-senang. Mas Dar. Oh iya. Iki lho Mas Dar wis kembali ke habitatnya kan. Selamat Mas Dar. Putra-putrine wis lahir lancar. Wah iya. Sik. Aku mau kasih selamat dulu buat Mas Dar. Boleh. Selamat malam Mas Dar. Selamat malam Mas Dar. Malam. Bagaimana kabarnya hari ini? Biasa. Pasti bahagia ketemu saya ya. Biasa. Tapi ya jangan gini-gini. Nggih. Oh iya. Nggih. Iki lho Tik, sampeyan duwe perbawa sing hebat apa ngedap-ngedapi. Sampeyan medun mbarengi Bapak Kajimbing Bupati Madiun berbaur dengan masyarakat Darmorejo yang tercinta. Nggih. Selamat datang Bapak Bupati. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu nggih. Matur suwun sampun kersa tindak mriki berkahi warga Darmorejo mriki nggih, Pak. Menawi napa niku mboten saya diaturi rene. Tulungane awakmu sing luwes. Pak Bupati, selamat malam lagi. Pak, nggih nuwun sewu niki kagem berkah semuanya untuk kemakmuran semuanya. Pripun? Kok sik to langsung rono iki to rene. Lah Pak, lah aku terpak Bupati lho. Apa sik yen ngaturi piyayi iki ya ben kerenan penggali iki kudu dituju apa kang dadi pekaremane. Oh mekaten. Biasanipun Garuda Pancasila. Siap. Mumpung sasi Agustus ngono kuwi. Siap, di Madiun siap. telah apa itu dipasang
7.000 lebih, yaitu penerangan untuk keindahan Kabupaten Madiun oleh Bapak Bupati Kajimbing. Nah, Ya, luar alhamdulillah biasa. suatu prestasi luar biasa, nggih, pencapaian yang sangat sukses. Dan di bulan Agustus, walaupun banyak bendera yang berkibar, enek gendera sing abang, enek sing ijo, enek sing biru, enek sing kuning,